Ananggi benti kang winur sitaka campa kang pinaresing nambeting cinarita. Punika warnanira satriya ing Tanjungan Nom putra Madukara ing kasih Raden Abimanyu ya Raden Gangga Murtita ya Raden Angka Wijaya Jaka Pengalasan. Rikala semanten nembe purna nggenya teteki wonten madyaning wana kang dumunung wonten ing wana Randu Watangan. Awit nampi dawuh saking Kengeyang Begawan Abiyasa kinen anggayuh marang kanugraning Jawata. Wonten kang kepareng nderek kejawi namung para abdi repat Panakawan Kilurah Semar Nala Garing Petruk Sumawana Bagong. Senajan to ing kono wana ing langkung gawat kaliwat wingit kepati-pati akeh satu galak satu mandi prandini datang wonten ingkang angruh beda marang Sang Bagus. Kayu angker lemah kang wiwit kan wonten ingkang samya angganggu damel para dimsitan kri prayangan samya lumaris adrih marang prabawaning satriya tapa. Mijil saking teteki Raden Angka Wijaya tapitik pasuryan katon nggenira manrer sak sobelanang. Mung salira kang kawitara yen taba Brausika. Kepareng aturipun ngabdi Kilurah Semar tatkala anyaketi malengkang bendara lenggah tanpa kanthi.
marika den prayitna semurire eka bali titi yani gandayana Trisunya purnama sasi kilar-kilar semedi tengahing latar milangono lintang bima sekti mangke to Gus ndara kula ingkang minulya ndara Abimanyu rikala semanten panjenengan nembe nampi dawuh saking Kang Hyang Abiyasa menika kula ngertos ananging saklebetipun caturdasa dinten panjenengan tapa wonten wana menika sak geluguting kolang kaling Juwawut Pinara 3 sasra ambara sasradak kula mboten ngertos menapa ingkang dipun gayuh Ndara Abimanyu katitik seliranipun ngantos Gagra Usika tembunge kok rada memuncak Gagra Usika kuwi apa Gagra Usika kuwi apa? Aku ora denger. Gagra Usika kok ora denger kok muni. Piye le, Jajal sing tak tresnani. Wong pengalaman Gagra Usika kuwi apa? Gagra Usika kuwi ngene tak kandhani ya, Pak. Heeh. Gagra kuwi wis ngarani gendul. Usika kuwi dhuwit. Lah lak lumpuk nih. Nek kowe durung ngerti tak kandhani, Pak. Gagra ki kekawining balung, usika ki kulit ngono. Dadi senajan to kowe duwe atur nek mengko didangu kudu bisa negesake. Merga saka genturing tapa mengkari balung karo kulit ngono ora. Tak lumpukne. Nglumpukke Gagra Usika demen cilaka kowe arep apa Jajal. Teng ngriku niku, Den. Apane? Apane sing teng ngriku niku? Kowe iku aja melu-melu. Senengane kok ganggu karo wong tuwa. Bocah-bocah nang ngerti lha padha. Nolo garing. Kula bapakmu aja tok bebeda. Oh, mboten ndak. Wong tuwa kuwi wajibe kudu dipepundi. Nek kurang ajat. Ngajal kok orang. Nggih ngono sampe-apik. Nggih, Dara, nggih. Petruk ya ora kena wani karo bapakmu. Nggih, Gus. Bagong ya ora kena wani. Kajenge wani mboten napa-napa. Tak bebaske. Anak kula Bagong manjen kula gemal pun kula yasani gamran. Esuk tak dol kok, Pak. Apa ora. Intengane adidal ta. Yen Kakang Semar durung prisa
sejatine Eyang Abiyasa tatkala semana paring dawuh karo aku nggih supaya aku tapa telung werna wujude ingkang sepisan aku kudu nglakoni tapa lelana nggih bek jaman penyan tindak terus mboten kendel ingkang dipun sebataken tapa lelana menika ora kendel nek ora kesel banget ora sare nek ora lali ngaten mongko ora dahar nek ora ana klayang tiba ora ngunjuk yen ora buntem temetes ingkang angka loro aku supaya nglakoni tapa ngrame. Iki kitapane Petruk. Aku meneh iki ora. Sampun putus Ndara? Wis nala garing. Wah, syukur. Banjur ingkang pungkasan supaya aku nglakoni tapa kendel ingkang nembe wae iki mau purna. Nanging bengi kang pungkasan wayah gagat rahina aku nampa sasmita kang ing kono bisa animbulake ciwarasaning pamikir. Lah ngendikanipun ingkang yang Begawan Abiyasa menika srana ingkang badhe dipun angge gawe wayu sampun keleksanan wayunipun wujud kaya napa? Eyang ora paring dawuh. Lah pasumprane sampun katampi Ndara Bimayu kepripun Cobi? Wayah bangun raina kaya aku pinuju lenggah ana ing watu gilang ana ndaru tumibonong pangkonku Kakang sakwise bisa tak cekel bakal tak boyong sowan ana kraton Ngamarta kaya ngapa kageting pamikir awit negara Ngamarta ana banjir bandang tanpa sangkan ingkang mangka banyune butek banget nganti bisa ngelep kraton Ngamarta para pepundhenku kentering waris. Ewa semono ilang wujuding sengkala banjir bandang amarga ana cahya limang perkara ingkang amadangi wongkon kraton Ngamarta. Para pepundhenku kaya lenggah tumata nang dampar mresane para kawula kang kono katon tata titi tentrem. Kakang mulat wijiling sasangka tinon saking Mandrawa guyu kok le cetik. Wong kang ngeremi ngerti gundule nek nutuk aku men. Lah nek kaya koten niku pasumpenan panjenengan sasmitaning Jawata menika terang yen sae ning wonten alane. Saenipun panjenengan Kedawan Daru ingkang sak klapa agengipun badhe kaboyong kundur sowan dhateng Ngamarta eleke le ana banjir bandang mongko tembung banjir niku banyu nek butek catur ala yen bening catur kang becik mengkono lah wangu-wangune kang Rama win sedaya pepundhen panjenengan Ngamarta senajan to panjenengan nampi kanugrahan saking peparinging Jawata mboten ketan paripaosipun. Paripaos apa? Paribasan. Basan paos, pajek ya paos. Mbok sebengan penemune wong tuwa. Wis ora san. Nek kowe gelem ngitung le luput ki bola-bali. Nek seben kan tembunge wong tuwa. Ingkang mekaten menika wau panjenenganipun Ndara saged ngawulingani piyambak. Yen to negari Ngamarta menika badhe nampi pepeteng mengkono. Mboten ketan namung sak kedheping peninggal. Ewa dene saged tata tentrem kawontenan sorot gangsal perkawis mratelaken yen to ingkang Rama Ngamarta menika panten dadi soroting kawula sak indening jagat.
Iya, Kakang Semar. Bapak ki awet enom ya, Tru. Ndara Abimanyu nyebute Kakang, Ndara Janaka Kakang, biyen Ndara Sinun Pandu ya Kakang. Penemban Palasara ya Kakang, wit jaman kuno makuno kok sebutane kok Kakang terus. Wong agak anakku iso muni Kakang. Angger bapak liwat anak di Kang ya muni. Kae rak senengane cok ganggu karo wong tuwa bocah ora. Aja cok sembrono le. Mitu karo wong tuwa. Ning nek jenenge impen ki kaya pancen nyata tenan kaya nek penemu kuno kuwi adat sing wis ki cok akeh cocoke timbang ora. Mula nek upamane ana piyayi sing njodhokake putra karo putri yo wah anggere kakung karo putri dijodhokke papan judune jancane kleru. Nek tanpa nganggo pretungan genah nek kleru mengko nek ana apa-apa yo muni iki rak peparinge sing kuwasa. Nek jane mergo kurang pretungan. Ana alane apa nggunakake pretungan tinggalane nenek moyang jaman semono. Ya takono bapak iki. Impen semono go yen gathuk ing dina lan pasan iku mengko bisa judul tegese nek pancen impen mau ditung dina pasaran tiba genep kuwi impening piyayi putri nek ganjil impene piyayi kakung. Wo. Upama ngimpi tawu golek iwak oleh apa ora? Iwak ki rezeki nek oleh gedhe ya bakal oleh rezeki gedhe nek oleh sethithik ya rezekine sithik. Nek ngimpi kobongan lah kuwi kowe arep sugih. Ngimpi ora ya. Nek ngimpi panen pari, wah, arep gegatelen kowe. Ngimpi, heeh. Nanak kerang gudik kowe. Aku ngimpi kok apik ada, Truk. Ngimpi apa? Aku ki turu ki ngimpi ki, kita turu ki ngelih. Heeh. Jenenge ngimpi ana nyatane kuwi. Bareng tangi turu kok bagane sapa-sapa kok entek. Kok godhonge temumpuk nang ngisor ku aku ngimpi mangan temenan. Oh, tak kira gondol kirek bulane ten digawa Bagong to. Ora usah dilesoni. Angger kowe ngrasane elek Bagong. Aja takon dosa. Ora Pak, kono kelonono anakmu kono. Ya arep muni tresna-tresna nek kebangetan ngono ya dadine ya elek to, Pak. Mbok dadane nek Bagong luput ki diluputake kuwi carane bener. Nek nderek bendara kuwi rasa dadak tok goleki biak-biakan. Men duwe penemu dhewe melu dhewe wong ngetutke karo sing diloni ki rak ya ora ana alane. Dadak biak-biakan sirik tekan ngendi-endi. Kowe ki mula digugu karo anak putumu. Nek gugu kowe tekan aja kok ming balik susur coba. Mongko sila awan. Aku to tuwa-tuwan gane. Wong pirang-pirang. Bar sing karo aku kowe, Aku tok kono aku dipoman dhewe. Kana nggon ndekem. Mapan dulu kare. Mbaya wis toreng iki ngalahi. Aku makono nggon ndekem akan ora ana omahe. Umuk kumantrak jaratan wae. Ngono men di biru karo mayit. Meden-medeni wong. Wah, kene omah mak krisik girap-girap nangis kok. Arep nggon-nggon kok ngono. Kowe do ngenyek karo aku anemoni apa. Muga-muga ketunjang motor plastik. Banjur saiki aku nyuwun pangreka daya ana ngersane Kakang Semar Badranaya. Kepiye murid prayogane anggonku bakal nampa sing Bathara apa wujude lan kepiye carane. Tobi. Kula tak ngenengke cipta. Iya. Sampeyan kula aturi bantu. Bapake janjian entel-entel. Weh, kepiye to kowe iki? Lah tinggalan zaman semono isih tak gembel seprene iki. Wis tak neke Bagong.
karone ra tak lakoni. Wong dinae wong tuwa ya ora dilakoni kowe iki ya. Jenenge donake nyepelke nek kuwi sing muni aku damuk kuwi. Ning Bagong ya ora ya karo. Ya coba Kakang Semar tak suwun supaya Kakang Semar ngeningake Cipta. Sedika, Den. Titi tundha gagak ngarang kapat mongko candala mongko kalima candala leng-leng jagat sanyata Kotapa Kilurah Semar Badranaya duk rikala semana anggeningaken cipta Esti manah sumedya nyadong wangsiting Jawata paran peparing kang sumedya tumurun ing Madyapada usana dereng ngantos purna ngenyungaken cipta nenggih ingkang mugyar saking Jumantara pusaka ngamarta tetiga tumbak karolan jamus kalima sada songsong tunggulnaga pindha kumlaping kadhit ngebeti bawana pandurat meh mboten isa napas kula. Wonten kaelukan ingkang nyolowadi, Den. Iya Kakang Semar. Lah niki yen mboten klentu rak pusaka ngamarta kagungan dalem ingkang Wanata Ngendraprasta. Jamus kalima sada kaliyan songsong tunggul naga tumbak para welang. Iya. Gek senanu ana maling apa ya, Pak? Ana maling, yuk malinge kuwalat njengkelit yuk sing dicolong dadi bogene apa ya, Pak? Penemu wong goblok ora. Ora ana maling nyolong kaya ngene iki. Nggih, Pak. Senengane cok nyolowono ora. Ana maling kok nyolong songsong tunggul naga ora. Kok dadi pusaka kok bisa untat saka Ngamarta ki njur kira-kira sing nguntatke sapa ya, Pak? Ora denger. Ora sampe ngomong. Kuwi ayak-ayake ngono yo, ayake. Ayak-ayake ki ngono to. Pusaka kuwi lali ada bong-obongi, yuk do lunga ayake bisa uga le. Bisa uga le. Kilo kerupuk le. Pancen senengane do ngelek-elek karo anak kepruk. Wedhus elek ora. Awang kok ket mok awane kok menganesu wae.